Biasanya Jakarta Pacitan, alhamdulillah. Kula ngeten niku kula mboten sombong niku mboten Pak Yuda. Pokoke nyambut gawe aman ora kaya bengi iki Pak Yuda. Biasanya Mas Gareng niku padha karo niku sing bis Jakarta, bis Malang. Walah, niku jurusan Jakarta kepake kali kula tenggene Bekasi. Nah niki alhamdulillah mangayu baca wonten. Bekasi Pak. Langsung mantan pecopat. Niki Pak Yuda luar biasa, kamu betul pinangge, kita teman sangat, gunung sepuyo. Saking bombongnya Pak Yuda, besok loyang Melayu. Buat Pak Yuda itu sampai umat. Gitu, Lagi yang ngomong-ngomong kayak takon munggah lho kanca-kanca munggah ya. Nah, ayo munggah kae. Kebudayaan diunggah. Kulo janji lho Pak Yuda. Aku gelem tak diwangi wae aku no. Tapi sok lagi aja telepon. Lah apa? Aku trauma. Aku ditelepon manusia aku trauma. Pokoknya Niki Mbak Lusin niki rawuh wonten ing dalu menika krana surat tugas. Wis ora iso apa. Surat tugas wis. Tapi, lalu surat tugas apa? Yo pinter tenan lho Pak Yuda karo kabeh kebudayaan iki. Wah, nek telepon yang ini kabeh deh. Halo, ini atas nama perintah Ibu Nulis Dianita. Kamu bukan sebagai bintang kamu. Kamu sebagai karyawan. Mampus. Wis gak iso Kamai karo Tapi bagaimanapun kula ngertos perjuangannya jauh. Betul tapi sing nggih bujeng ngene asline iki gandret sak pol. Nggih alhamdulillah Mbak Lucy wonten ing dalu punika sedaya saged mangayu bagi. Alhamdulillah. Jadi Kabupaten Ponorogo kota kelahiran kita, kebanggaan kita Leres Pak. termasuk mancane kali Mbak Lipu. Amin, nggih. Alhamdulillah matur nuwun panuwun. Tambah siji tinggal ya. Iki bae. Tambah Pak Kebluk. Tambah Pak Blok niku Pak Yuda. Jadi nggih napa melih niki taun ngajeng Pak Yuda. Karena Ponorogo itu melahirkan artis-artis yang luar biasa. Sebenarnya Mas Marvin, KDI, jadi bintang sinetron, Mbak Linda, ada Mas pokoknya sing mungkin juga panen taun ngajeng Pak. Nek ngeten ya aja dhuwur-dhuwur lho. Kersane diambuni gitu Pak Yuda kersane napa menapa kersane sirahe duren iki kan untung. Jure niki wisata kok rek. Sanggule Mbak Lucy kita ning dhuwur kene. Pun niku ngintel kalih kula kok asal panggang mau diterne kok niku. Bapak wonten pamrika niku wonten adik-adik yang luar biasa. Mau didampingi derek iki kabeh aku ajak ning gone taman. Oke. Ini ada putra daerah yang luar biasa. Ini cuma niki sarjana seni ya. Putra daerah iki wong wedok kok putra. Anak putrine tadi, putrane maksudnya nyogane. Kula niki ya tau lalu ngeten iki gara-gara putra dan putri. Kula niki ning rest area. Nggih. Terus Tau ning rest area. nggih. Lah kula kan Pak Yuda, aja ngomong kisinan nang nguyuh. rasane terus. Pokoke kita waku yo. Kok wadung mecotot ngene baru. Pak Yuda lebih Karena kan berangkat ke Jakarta. Aku mau loro-loro nih. Maksudnya ini ibu-ibu. kok pinter Aku tidak tahu ini untuk perempuan. kok tidak dibaca. Tidak baca, mohon maaf Bu. Ini juga untuk perempuan. Kalah lucu deh. Ini sama saja. Ini kan juga untuk perempuan. Mbak, aku lagi spontan. Masalah kalah lucu. Apakah ngebingin? Rupanya itu semua. Niki nduk Mutiara masih kemudian dok sekolah Enten isi Surakarta. Surakarta semester berapa? Semester ajeng teng 7. Tang 7 sih. Ya yang sing anu modal ting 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 sak lepeng yang mana? Niki kakak wonten Pulau Merdeka. Sing pundi? Teng Pulau. Oh, iki kene dok kene dari Bojonegoro karo Madiun yang sewu. Niki mahasiswa luar biasa semua Pak Yun. Oke. Lucu Saya Bloro. Halo? sekolah yang tengisi. Iya, leres. Lucy niku sekolah yang tengisi. Isi Solo niki Dadi pun kuwi karo nduren. Kula niku tak SD, Pak. Sampai
sampun dol. Lek niki kan celing-celing. Kula riyen nggih kula pengen sekolah pengisi. Nggih. Nek kula riyen teng emper ya bermaksudnya mboten urus. Sampeyan esine. Tolong nggih sadar pentral. Ayo tetepangan paring asma Mbak Mutiara Mustika Buana. Mutiara jenenge kaya putrane Pak Dalang Mutiara. Jeneng anakmu kok iblis litong. Masa kami koyo kan cebok saka aku kan. Ya santon iki. Nak lerek sanjine yo tidakmu dadi tidakmu tidakmu. Pak, Mas Gareng iki. Tak Yuda yuk, Nek sekolah sing isi yo ngene iki. upamane aku pas kleru tipis kayak karo iki. paring asma sinten? Asmanipun sinten, Nduk? Nggih, ndadapi tepangan nami kula Tika. Dari mana? Saking Blora. Blora. Anjir. Sekarang kuliah semester berapa? Mau menginjak 7. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanan favorit. Ditemu Mbak Lucy, makanan favorit napa? Nduk? Nasi pecel. Nasi pecel. Cocok mergo ning Ponorogo. Awake dhewe Mbak Lucy. Nggih. Makanan favorit kok entung. Terus teng mriko nggih Mbak Lucy. Nggih, lerek sebelahipun. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asmanipun sinten, Nduk? Nami kula Fafa. Dari mana? Dari tadi. Tegese upahku ki ngendi lho, Nduk? Saking Delopo. Delopo Madiun. Sekarang kuliah semester berapa? Kami wau. 7. Semester 7. Nah, iki senengane lek panganan-panganan apa, Nduk? Kimpul. Kimpul ya Allah. Cah saiki panganane ngono kuwi Mancing. Tela mate iki lho. Kaya telo. Kimpul gede bunder apa Jawa? Mone. Jawa apa cendek? Nggih, dawa nggih cendek. Lho nek kimpule sak roki itu piye lho Mas? Sapa senengane botek ngono lho, sapa sing ngomong senengane duit? Wong senengane kimpul ya. Madiun ya, Nduk ya. Nggih. Telerek rono. Nah, Roki ora kimpul kobol-kobol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namanya siapa, Nduk? Nggih, dari teparan kami kula Najwa. Dari mana, Dek? Dari Ponorogo. Ponorogo Pase, kecamatan ngendi? Bungkal. Bungkal. Sekarang kuliah semester berapa? Sami. 7. Senengamu lek panganan apa, Nduk? Sing penting boten beracun. Sing penting buatan beracun. Contone. Apa nggih? Rambanan kok kok beracun kuwi. Rambanan Makan segala. nyambik ora beracun nyambik. Kok iso pemakannya segala. Pokoke apa parep. Dudono karo dulur kene kabeh. Nggih. Senenganmu apa lek panganan apa? Apa? Apa nggih? Wah, Kula niku senenge. ya jajak siji tok kangenanmu ki apa? Apa nggih? Spaghetti. Gonku kene ya bote tales ngono kuwi. Iki requestnya Pak Yuda menapa lagunipun? Lali janji. Oh, lali janji deh. Amangku ki lali janji. Ojo sampai ngelali janjine. Nggih. Ini Ya, ayu-ayu. Semester kalian semua mencapai tujuan Anda. Amin. mudah-mudahan di hari jadi Kabupaten Ponorogo ini barokai yang semester 7. Amin. Dan barokai gareng dari Majita. Amin. Barokai Mbak Lucy wis merasa mulih ben-bengi ya. Doane Pak Yuda iki biasane iki kabul ya. Amin. Ini jujur Pak Yuda niki kula sampaikan curhate kanca-kanca dalan. Niki sakniki taun niki sepi. Kanca dalan niki butuh infus kalah kare gajah-gajah. Sampai niki mesti Saiki. Loh, Lucy. Wonten. Nah, itu apa ya harap ning gajah-gajahan. Lah niku nek ngulet napa melek
Pak Yu. Wis garek muni kakak lucu. Kandhane Asing laris malah gajah-gajahan. Malah gajah. Tapi luar biasa, nggih. Kok, Monggo, monggo. apamu? Lidah. monggo nanti jadi. Asik. Asik. Monggo, Ponorogo bergoyang Pak Yuda. Ayo dong. Goyang kita itu. Aduh, ingat. Hebat ya Mas Gana. Pak Yuda kok ya. Betul SMS lho, Mbak Lucy ki yo ora teko-teko. Jebule tanggap. Mboten kula jenengan kula tok sinten domban kok. Lah dalang Mbak Tange kaya yo kelingan to. Nang KTP-ne. Riyen kan kula praktekkan mriku to, Pak. Apa kuwi? Praktek suntik. Delah digusur. Dilalah anu langganane kok dalamar suntik. Jangan ora tau bayar. Duwe pempes ki ta. Aja ngono yo. Aja ngono lek dadi anak buahmu kok malah. Dilanjut. Monggo. Janjane kowe nang ngendi?
ngempose Pak Yuda ngempose. Anu penonton iki beres enggak, Pak? Silen napas pun lagi saut-saut sih yang sesuk iki bal-balan. Nek aku ya bulan musuh. Kalian olahraga kok Pak Yuda. Musuhku pengen iku karo wong mudi. Nah, iki penonton iki masih antusias kan. Senggak nggih buron ya toh? Ayo sing kene sini. Iki Pak Trimo. Hae. Paduan suara semenangan. Ini ke paduan suara semenangan. Pak Trimo saking Mentoro Nanti. Nggih niki Pak Yuda sing rakon niku dari Pacitan wonten Purwantara wonten Saking Magetan wonten Pak Trimo. Alhamdulillah wonten ing dalu punika Ponorogo bersama dengan Pepadi ingkang dipun pangarsani Bapak Sindu Parwoto menika saben wulan ngawontenaken pagelaran Ringgit Purwa wonten Kreatif Hub celahipun stadion. Pramila monggo mangke saben wulan rawuh wonten hub kreatif sakilanipun Stadion Bathara Katon. Nah, niku lho Pak, nggih. Lajeng nggih. Komplit. Nggih, monggo Pak Yuda. Janjane. Alhamdulillah luar biasa Pak Yuda. Kalau dengarkan menika mangke wonten Bapak Sindu Parwoto nggih